piro ta? Hah? Pesen piro? 19 to kok. Lah wong loro kok. Lah wonge loro kok pesen piro ya loro. Loro. Bakso 2, es degan 2. GPL ya, tunggu susu. Nggih. GPL apa, Mas? Gak pakai lama. Oh. Masuk. Chicken 2. Ya. Jane pesen sambel tok ngono iki enak awake dhewe. Iki lah sambel. Sing terkenal daerah kene ya iki ya. Iya. Bakso Bang Jack Purwosari. Daging sapine asli. Jadi cek urip sapine. Iya, terus belah. So, Iki ora bakso tok ta. Enek ayam itu ya. mie ayam. Mie ayam ya enek, ayam panggang ya enek, pentol bakar ya enek. Soalnya tahu ketipu bolak-balik. Mie ayam ki jebul yo mitok ayame ra enak. Sak mene. Yo, maksudnya nek enek mie ayam ya kudu enek mine, kudu enek ayame. Oh, iki jenenge mie ayam. Nah nek mitok ya berarti itu mie ayam. Ini daging ayam. Mie daging. Ayo, Mas. S2. S3. Oh, S3 pas. Iku gak kene iki paling Gak kene S degan. Aku S degan, cuma gak nganggo degan kok. Kan mboten nate degan. Ah, ya. Atur aja. Atur aja. Ese, Pak. Oke. Tak dedok. Leh. Sakomet. Ya Allah. Jadi pelayan. Iya. Susah berarti. Susah. Aduh, ya Allah. Kena corona kok susah meneh ya, Pak. Anu, sebentar. Ya ampun, sukses masak, Pak. Ojo ngono ojo ngono ae. Lungguh ngisor iki. Aku wis bantu. Terus bantu piye lho kok ya Aku ya tak syukuri apa enake. ya. Keringet Mas. Wis suwe Mas Gawi. Suwe, Pak. Ya, Pak. Nek lomboke Pak. Suwe ra tau ketemu sampean aku. Wah, saiki bisnis apa, Pak? Ah, minyak Mas kirim. Wah, MCL. oh yo aku dijak, Cak. Ojo. Bledos malah repot iku malah. Ora tok pikirane ra tok ngene. Wis ngene ae. Wis ra apa-apa tapi yo ben enek uripku ki lho ben rada penak. Engko tak urip, gak urip tak sumet. Oke. Pesan apa Mas? Bakso. Bakso. Bakso pinten? Hah? Bakso pinten? Ya wis mawon. Derek. Wis loro. Nek gak Ongko. takok kula. Hah? Nek takok aku mesti Ya takok tok kan. gak ditukok. Yo gak ngono kok iso. Pesan Nggo mobil, Pak. mobil. Sopir ada tak? Wis sopir bareng. Sopir. Rambutnya Cak. Sambil bledek Mas. Soge saiki. Cak. Soge. Mas kowe. Keteng lesu, Pak. Sampeyan kok dijak? Cepet peteng Mas. Ke lokasi. Yo nek gawean liya aku tak. Iya, terus Pak. sampean. Iya nek humas. Hubungan masyarakat. Hubungan masyarakat. Alhamdulillah. Jadi Nek enek minyak, Cak. Hah? Minyak. Gak enek masyarakat sing ketok nganggur hubungi. Ya, Iya. Saiki, Cak. Sok bodo. Wis saiki yo Bakso. Bakso. Lagi pentol betul. Ya umume piye yo, bakso ya pentol. Mie betul. Nih, sini ya. Golbes. Kulpis gak sama. Aku enek doe ora. Rombongmu ya gorene rombong. Lah kuwi takok kok gak sesuatu sampean to, Cak. Nah iya. Sampeyan Kerjain iki bisa. jalukane kan ternolong. Nah, Kombine kon bener bener. es degan. Es degan. Iki kliru iki es dulu. Es degan telas. Es degan gak usah nganggo degan. Degan. Iki. Es degan biasanya nggo degan, Cak. Iki sing spesial no. Bosok. Sing gak nganggo degan. Berarti niki mboten purun. Ombe, Balik deh. ombe no. Engko percuma wis gitu. Mboten sias nih. Gak sida. Wis. Sampeyan sukses kan, Cak. Ya wis. Yen keloro-loro karo aku saiki kok. Es biasa. Corona merubah segalanya. Ning minyak ya, Cak. Iya ya. Sukses. Iki bose ndi dilereni ngono. Sawi.
Sukses aku seneng. Iya ya. Yes makasih dengan Gak pengen manggung be aku nih, Cak. gak utut ya manggung. Mesti dagel bareng gak gelem. Gak wis. Traya Mas, isi nao. Padahal isi. Sepatune, Cak. Wah, apik, Cak. Kowe gelem tarono lah. Galang. Mumpung pelayannya Cak Dodo kerja. Tapi yang sakno ya, gak kerja. Tapi yang mesisan ya, Cak. Gak apa-apa. Monggo, Cak. Boleh sing kasar. Nah, Duh, Pirang dino sama anak kene. Nglayani tangan. Oh, jadi kita cuci tangan, Cak. Keliru caranya menyediakan keliru. Iya nih, Cak. Pelan-pelan. Cak. Monggo, Pak. Kuno. Biar gak omong sampean. Ya yo biasane yo ngono to, Cak. Nek sampean iki tidak beneran. Makanya tak warai. Yo ngomong ngono iso. Kula bareni iki Iya no, kok ngono. ngapuntene lho, Cak. Wong Kurang. patang wulan aku lagi training, Cak. Kurang sopan sama pelanggan. Es datang. Nah, no. Monggo. Monggo. Sip. Ngono. Monggo. Goblok tiba-tiba. Nuthuk rasa elokne. Lah sampean ngajari yo kon nuthuk ngono kok. Iya wis. Monggo, diombe napa klombe? Pak ombe. Lagi ngoten jenengane sugih-sugih ning ora usah mlete. Dikira aku gak duwe terus kene apa no? Aku iki miskin. keliru. Katane niki keliru jenengan. Gara-gara ditutuk. Sugih goblok. Niku lho. Jadi, Cak. Saged mambur mboten niku. Wis tolak Carane saged mboten. Ngerti ngono aja nang kene. Pelayane iki siji-siji gak genah kita. Mbok puluk, kuwi bakso dipuluk. Ora mlocot tanganmu kok ya. Kerjain. Bakso nang caos. Bakso gak perlu caos, kecap. Aja kakek kecap larak. Kon itu cekap. Wah, kayak sates. Paring sambel kersane pedes niku. Pon sekedap cici mawon mboten sak kata-kata. Pon kalau sane niki cekap to. Dereng. Sem. Rasanya kok kayak gini? Kayak napa to? Coba. Ini spesial kan jenengan. Iya, lho. tapi kan gara-gara sampean to ralet diadoni sing enak iki. Coba jajal sik. Bakso ki umume to, Cak. Nyun sewu. Jenengan iki nek kene tak anggap tamu, pembeli, konsumen, dadi aku menghormati jenengan. Iya. Biarpun biyen tau keloro-loro mbek aku. Bakso yo umume bakso yo enak. dijajal. Apane? Betul rokok Nah, piye rasane? Enak. Ya apa enggak? Jajal. Ya niki kula jajal. Oh, gak Kowe iran jajal kowe kaliren kitane. Ya apa? Jajalnya sithik wae. Aduh, babakan. Bebek. Enggak. Padune urung mangan ya. Waduh iki dipangan garangan. Kon ijoli lho. Ganti dong. Ganti yang masih utuh, tidak terkena cangkemmu. Bos, Piye to? lapor bos. Iya. Kene pembeli rese bos. Lah, kenapa? Saya dikecewakno bos. Piye? Pesen es degan jadi ora enek degane. Kan yo gak umume wong pesen bos. Iya, sabar. Sabar piye to bos? Aku yo melok jenengan tapi yo nek digawe glong niki aku yo mangkel bos. Yo, tapi aja seneni. Ora Pembeli. berat tak cegat lho bos wong. Aja, sabar. Melete ning ndas kita lho bos. Sabar to, wong pancen awak dhewe mergawe ngene iki cuma adol pelayanan. Ngoten nggih. Awak dhewe emosinan yo ora dienggoki wong, sing sabar.
Aku nama dijeguki wong ya wis meneng ya nek cek wong tuku ya. Lah nek sing tuku koyo ngene iki kudu sabar, Bos. Sabar. Lah iki njel-jelne to, Bos? Dijeli, ijoli gak apa-apa. Wong arek untun rong-rong. Ya apa. Untun sak gendeng-gendeng apa, Bos? Ngono nek tak senene iku malah gak balik. Ngono ya, Jaga kualitas Pelayanan harus tetep dijaga awak dhewe. Wis sepurane Bos, aku ning kene kan Yo. lagi pisan ki Yo mulo keren jenengan. ijak anyar. Lah rasane ya enak. Enak, Bos. Ya ya Bu. Ning njel-jelne to, Bos? Yes, ya. Dianggap iki Ijoli. Mbak, anu iki daerah sing anu. Tolong sak jipuk dhewe, Kak. Tolong jipuk dhewe. Pelayan Soalnya ini spesial kanggo jenengan. Saya melayani khusus. Loh ini bakso. ini. Ini nyuwun sewu. Ini kedadi ngeten nggih. Nah, ini biar merata. Merata. Sampeyan makan kucing apa? Yo, kok makan kucing. Monggo di dari. Kula tunggone wong jenengan iki wis tanggung dulurku dhewe. Lho. Biar keloro-loro bareng mbek aku. Apa ya? Saiki alhamdulillah wis sukses. Ya, tapi kan kita berbeda kasta sekarang. Iya, Iya kan? Enggak usah sok-sok ngapik-ngapiki. Ya piye lah, Cak. Wong biyen kanca saiki yo dikancani yo di ewangi lah nek kancane susah kan dibantu. Ya, tapi jangan terlalu dekat. Oh, ngoten. Ya, Saya akan gilo. Oh, maaf. Lho, Cak, baksone kene. Kleru jenengan. Ngatur aku. Aku biasanya mangan sambel sik lagi bakso. Oh, iya. Berarti cara mangan wong sugih ngono ya, Cak? Wong goblok. Ya. Aku diingi yo ning gone MCL ngono, Cak. Dolan. Aku yo biyen lah dolan ning kono saiki keras kok, Cak. Keras iki. Ya wong lagi ning kono iki. Ya wong malah aku lagi mlaku rono aku dicegat wong kono to, Cak. Lah yo mangkel to aku. Lah aku tak omongi, aku kancane Cak Komet aku ngono. Oh lah. Lah delalah bareng tak omong kancane Cak Komet, wonge randuk kendo, Cak. Oh. Randuk kendo mlaku ado. Itune ngono. Lah iya, lagi mlaku sithik malah dhek gudak nek. Gudak marani aku nek to, Cak. Aku kan yo mangkel. Dianggap aku ki gak duwe kekuasaan to, piye? Bener awakmu no. Kudu mendak apa jeneng nglunjak. Lunjak ngomongane ra kuat kasar gatel nang kuping. Kudu digedak. Iya, Cak. Aku ki balam tapi nek kaya rasane ki yo enak jane, tapi piye meneh to, Cak. Jane anggitku ki piye wong musa golo kan penake kan Tapi kan coba koyo yipin rokok. mangan digedaki terus bare kok apan lho. Yo monggo Cak. Ora suwek raiku kok. Kowe Raimu. Aku ben dahar. dahar. Ngono aku bar dahar ngomong curhat to. Ayo nek gebrang nih. Enggak. Aku piye, Cak? Wis bantuan. Nah. Masalah Masalah apa? gawean. Kan gue kontol. Iya. Oh, walah. Oh, tak kira lambene sampean anyang-anyangen nih. Terus Wah, lambene kok neraka. Kuwane, Cak. Enak ya, Cak. Mantap. Dhewe sing gawe, Cak. Bakso apa namanya ini? Iki bakso Bang Jack. Kota mana ini? Purwosari. Purwosari, Cak. Purwosari. Iya, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Bojonegoro, Republik Indonesia. Kapan-kapan kita mampir ke sini lagi. Kalau ini sudah tidak ada. Kalau Lah aku yo pelayan tetap ning kene lho, Cak. pelayan tapi yo nganyel ke hati. Iki sing anu ngadoni aku, Cak. Iki yang buat resep saya. Oh, Enak toh? Aman ra roh adune kok. apa ini? Ada merica, brambang, bawang, tahu, kecap, potas. Ane anune sithik. Ya mesti nek ngapotasi wae aku ning kali kadong kene iki. Ini takon ngapotas apa kok? Tapi enak ya, Cak. Ya paling tak kira apa? Dagingnya daging sapi pilihan. Ini Ya. kayak bukan daging. Ya, itu pilihan dagingnya. Empuk. Empuk toh? Cak, sampean tau roh kerupuk? Hmm. Ya kuwi kerupuk.
Wis yakin. Bawang. Hah? Bawang. Bang. Kan ya, Bang? Tak adune ya. Tak layani. Minum sih. Nang sereten gitu. Aku bolo, piye carane bolo ki iso nang kampung. Hai, Mbak. Halo. Mencuri ya? Enak ya. Pol. Habis ya wis kuwi lah ngadoni ngono. Kerongongan. Ring cak doan ngomong terus kat mau. Ya kok nanti buat sendiri. Luar biasa, Mas. Enak. Kapan-kapan kita mampir lagi. Bang Jack Purwasari. Rosari enak. Bosku cak. Nanti saya pengen ketemu sama bos sih. Wah, iya ning kono, Bos. Oke. Ya, akhir. Udah cukup. Cukup, kok tergesa-gesa mau kemana, Cak? Saya syuting lagi. Wah, Lokasi 2. kondang jenengan. Oh. Ngasiran. Ya boleh dulu, Jak. Ya mboten, Mas. Ayo ke asisten tuh sih. Asal ya. Monggo. Niki rokoknya kalau betane nggih. Ini bosnya, Oh iya. Bang Jack berarti. Oh iya, Pak. Baksonya luar biasa. Oh, terima kasih, Pak. Terima kasih. Jenengan kados tak komen niku. Betul. Oh, alah. Niki rencang kula Bos riyen, Bos. Oh, Rencang nggih. kula loro-loro riyen. Oh, Inti. Nah niki pun sukses. Oh, lah. Aku kancam lho, Mas. Rasa tiling-iling. Niki nggih nderek kula pun sekawan bulan kena corona iki lho, Pak. Mesakne terus Wah, iya bener. sambate mboten ngapal lah, ngresula teng kula nek gelem dodol bakso karo aku nggih monggo, aku ngoten. Wah. Lah kok purun. Mangkane bojone cerita karo aku wis suwe. Dolan nang omahku kemarin, Nggih. ya sempat nginep 7 dino lah. Nang omahku cerita. Bojoku wis tak dol iki. Mate bojoku wis tak kon dodol. Dodol dhewe. Bang Jack, bakso 2 S2. Berapa, Bang Oke. Jack? Bakso 2, S degan 2 ya? ya. Degan 2. Nggih. Tambah kerupuk, Nggih. terus nogosari, weliwel, krecek, opak. Kapan aku mangan? Sampai ana rasa bliduk wong sugih kok. Berapa, Bang Jack? 45. Loh, lah kok murah. Murah di sini ya? Yo iya seperti itu. Oh, Bos iya. kuwi sapian. Ano sih? Jereminya. Ini 45 kok. Minyak. Minyak kok bingung ya, Cak? Mas, turun sih, Mas. Wis sugih, sepatune apik, rambutnya klimis kacamatane. Memang minyak. Memang Saya kabeh. enggak ada itu. Oh, Uang cash enggak ada. Nggak ada, ya? Tidak ada. 45. Mas, iya. Iya, Bang Jack. Ya, tiga duit. Sepurane, Bos. Iki nek menurut aku pribadi, nek wong kaya ngene wong alasan, Bos. Iki iso ra iso dilaporo, Bos. Lho. Laporo pos kampling, Bos. Aja. Awak dhewe dodol iki ya njaga iki meng lho, Pak. Njaga kualitas rasa, pelayanan karo nyenengno pembeli. Lah nek sak komet gak di dhuwit, gak apa-apa. Nah. Pas saiki iki ulang tahunku dadi bakso nek gratis. Gratis, Bro. Gak usah bayar. Tidak dok. Oh, Wis gratis ae. Makanya rumah. Berarti gratis niki. Gratis. Mboten bayar niki, Pak. Mboten bayar, Mbok. Kamu tanduk malih nggih mboten, Bro? Rungu. Kere, 45 ra duwe. Aku anane rene ya ngerti nek gratis. Ngono ki kok gak isen kowe. Gak. Kok endi senem? Tanduk malih, Mas. Tanduk, monggo. Nggih. Wis, Ayo pelayan. Dodo. Layani. Wis los sih pokoke iki ulang tahun Iya, Bang Bos. Jack. Terima kasih, Bang Jack. Oke, selamat ulang tahun, Bang Jack. Oke, terima kasih. Ya. Banyak pembeli. Amin. Barokah. Amin. Ada, Dok? Amin. Nggih. Ayo. Gratis ada. Sutok. Mas,
Jenengan ulang tahun lho. Ulang tahun. Bah, kok gak omong-omong, Bos? Iya, wong aku ya memang meneng-menengan ae. Yo, saya kan yo anggotane jenengan tuh. Oh iya. Bonus udah motor tuh, Bos. Wah, lek kae milah kae wis. Motor uang, Bos. Yo, Bos. maksudku aku terakhir ulang tahun. Ulang tahun, ya, ya? tapi yo meneng-menengan kok nek aku kondo mesti wong wedok rene njaluk gratisan kabeh. Lah aku ya anak ben jenengan wis 4 wulan, Bos. Mosok ora dikai hadiah apa-apa. So nek wis oleh iki lho, Apa? oleh nanggap-nanggap aku tak pengen nanggap lho sing jadian kondang lho, Cak Sinten? Komet karo Cak Dodok iki lho. Sak komet kerja dulu. Eh, Ya, ya. siap, Bos. Ya, Tapi ya. tapi disawer ya. Wah, iki mau lho, Bos. Sak komet sing rese iki Oh, jek balik iya. nah. Yo Cak Komet. Terima kasih. Oke. Luar biasa pelayanannya, baksonya luar biasa. Terima kasih Cak Komet. Lain waktu kesini lagi. Siap. Teman-teman yang dibawa ke sini. Siap. Apa mana pas aku ulang tahun tak gratisin. Terima kasih. Oke. Mas Haryanto, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.